Wonten ing salah satunggaling dusun gesang Pak Karto kaliyan Bu Karto wonten ing gubuk alit. Pak Karto kaliyan Bu Karto gadah pepenginan saged kagungan putri. Nanging ingkang Maha Kuwasa direng maringi. Dinten menika Bu Karto pirembagan kaliyan garwanipun bebagan sabinipun ingkang gemah ripah loh jenawi. Pak, saiki saya nandur pari, timun, lan jagung. Seneng banget. Pak, Napa, Bu? yen besok kene dadane omah piye, Pak? Oh alah ngono to. Setuju aku. Ya mengko ya nek parine wis payu kabeh. Iya, Pak. Ya wis, Bu, saiki aku arep budal menyang sawah. Iya, Pak, sing ati-ati. Pak, aku mau keturun. Terus ngimpi. Ngimpi kuwi awak dhewe duwe anak tapi. Bune, iku ki mau ngipen-ipen. Kuwi asline mau pengen ndang di anak to ngasih kegawa mimpi. Ora ya, Pak. Kepriye yen awak dhewe nyoba dhisik. Menawa anak sing krungu lan ngabulake dongane awak dhewe. Ya wis, saiki ayo ndonga bareng-bareng. Wahai para makhluk gaib sing ana ning kene, aku kepengin duwe anak sing ayu lan pinter. Boten antawis dangu wonten raksasa ingkang rawuh serta mangsuli panyuwunanipun. Aku rene arep menehi anak. Kowe gelem ora? Aku gelem. Oke. Benjangipun raksasa wau rawuh dhateng dalemipun Pak Karto kaliyan Bu Karto mbeta bayi. Lajeng raksasa kasebat Aku teko nggo bocah ayu nggih kowe. Matur suwun Pak Raksasa. Aja nyeluk Pak, ora cocok nggih aku. Aku kudu nyeluk kue piye, Tuan? Mister. Mister, aku dudu mister. Aku raksasa. Pak Karto remen gladi saha geguyon kaliyan putrinipun. Pitung warsa saklajengipun raksasa rawuh malih badhe mirsani larene ingkang diputitipaken dumateng Pak Karto kaliyan Bu Karta. Aku teko neh arep golek anak sing tak titipke ning kowe. Aja dicoba dhisik, dheweke cek cilik, yen dipangan mung ana balur sing gak enak. Bener omonganmu. Jadi kapan aku iso njikok anakmu? 9 tahun meneh mrene yo jiko anak iki. Kowe pinter banget. Oke, aku tak rene arep nagih janjimu. Iki kami sesuk apa? Bune, saiki kene kudu jaga timun, gen gak dipangan raksasa. Iya, Pak. Martini, ayo dolan masak-masakan. Aku sing golek bahane, kowe sing golek masakane. Ayo saiki diawiti. Mar, aku arep cerita menyang kowe. Apa-apa? Jare bapak lan ibuku, aku arep dipangan raksasa. Ya wes, tenang. Anak aku ning kene. Mun, ndang mulai, wis sore, banjur adus. Nggih, Bu. Aku teko neh. Bune, raksasane wis teko. Timun nang ndi? Ndang didelekno. Kowe gak nepati janji. Endi anakmu? Selak aku leleh. Yo sik tak celukke. Boten antawis dangu saking kedadosan menika, Timun Mas mirsani ibunipun nembe pirembagan kalian salah satunggaling dukun. Lajeng piyambakipun nyaketi tiyang kalih. Kasebat Ibu. Mon, gimana penjelasan yang dukun? Saiki kowe mlayu lewat malang mburi, arepen ora ditangkap raksasa. Karena siji-siji isi timun, ari uyah lan terasi, waktu kowe arep ketangkap. Nggih, Mbah. Bu, tungake momen ya. Iya, Nduk. Kepriye yen aku sing dadi gantine anakku? Ra iso dagingmu wis atos amarga kowe wis tuwek. Raksasa, aku ning kene kejarin aku nek yen iso.
Kurang ajar kowe. Rene kejaran aku. Ra kena. Nyah, nek luwe tak kei pangan. Raksasane wis nyedak, aku kudu ngetokke senjata sing keloro. Apa iki kok enak di dalam? Aduh. Raksasane wis nyedak, aku kudu ngetokke senjata sing ketelu. Apa iki kok dadi segara? Hehehe, aku wis tekan kene. Saiki aku kudu ngetokke senjata sing terakhir. Muga-muga senjata iki iso marai raksasa iku mati. Raksasa, iki terasi go kowe. Apa iki kok dadi segara? Tolong. Wusananipun raksasa saged dipun purnani dening Timun Mas amargi kegaman ingkang dipun paringaken dening ibunipun. Bekti dumateng pituturipun tiyang sepuh menika kiyat saged kangge nempik sedaya pepalang lan saged mujudaken punapa ingkang dipun kajengaken. Tragedi.